Ini siswa dari Baruan 2, dia anak didik Pak Dwi. Bukan anak didik Pak Dwi. Lah? Anak didik Bu Indri. Bu Indri? Oh, anak Bu Indri. Oke, istirahat kedua. Iki bariki aku langsung cabut arep nang anu iki. Elek. Sing cerake kene iki bakal bensin ngendi? Lar kuwi lho. Hah? Kuwi lho, bakal ya. Oke, iki aku arep tuku batagor sih, sadurunge tuku bensin kuwi. Tuku batagor 2 juta ya. Oke, kita tunggu Batagor dulu. Kau ngonten nang daerah Kulon Bendi. Oh, tiga ini nulan nung kue, oke cuy. Nah, tiga ini nulan, nah, ya. Aku tuku 2 juta. 2 juta ke pira? Oh, 2000 juta. 2000 juta terus pira? Sapa ya wingi sing anjal stiker kentan stiker ya? Ora ana ya? Ora ana, ya wis malane gembol meneh stiker e cuy. Dia bingung biasanya nek bakul bensin ana wadahnya jobo barang. Oh, aku 2000. Oh, 2000. Nah, iya. Kalau sebenarnya rapat terus. Ada yang oke, okay, Kim. Aku lagi mampir tuku batagor ngeterke pesenan tanggalan ya. Oke, okay, cara mengelupas timun. Oke, okay, engko langsung lanjut nang Sambiroto ngonten daerah kono. Ini daerah kulon Jogja rung tas ya mergane. Iki sing video sing cerak apa ponen kok. Iki wingi iki pas aku video iki ono sak njaluk stiker iki sapa ora ono. Sak njaluk stiker. Nang-nang biasane. Hooh. Oh, kalau. Oh, aku teko ora ono sik nyerak. Hah? Hooh. Ah, kuwi. Ayo. Wingi. Oh. Eh. Wingi sing raman stiker sapa? Ayo. Engko ditutup ya, ditutup. Kayak. Oke, lagi lanjut. Oke, cuy. Iki. Aku rep madang-madang sih ya. Nah, iki lho. Ya, siji karo tangan.
iki mau aku wis muter-muter saka Manis Rengga terus nang Sambiroto. Saiki mampir nang mie ayam situ tadi ngendi Selomartani ya Selomartani. Oke, jangan lupa subscribe. Nanti aku lagi madang sih. Jalannya ngulon, engko ono protelon. Nah, ke kanan gue neng pelataran, monumen pelataran. Jadi iki Rotah enggak?